Sampun siap, Mbah Klepon. Siap tarung, Mbah. Siap, insya Allah siap. Mbah Klunung, Siap. Mas Dani Official. Insya Allah siap. Apa nama kamu? Apa itu? Dani PNDS. Oh, Pak Dani PNDS. Oh, Dani Nuswantoro gitu loh. Dani PNDS. Nggih. Karena tadi ketika kita melakukan pengobatan tadi kan ada kejadian seperti itu, sampai panjenengan tadi merasakan ada benturan yang dahsyat kayak gitu kan dari tubuhnya Bang Joko Arek itu. Kalau menurut dari pandangannya Mbah Klepon sendiri, sebenarnya bagaimana yang terjadi dengan Bang Joko Arek ini, Mbah? Ya, selain sunatullah, selain hasil dari karmanya dia sendiri ya. Karmanya dia sendiri, Mbah, ya? Ya, karmanya dia sendiri. Karma niku napa, Mbah, maksudnya, Mbah? Ya, mungkin dari hasil Perbuatan. Perbuatan si Joko yang nggak baik itu ada timbal baliknya ya, dari coro anu ini kualat lah. Kualat, cara Jawa nih kualat itu. Selain itu juga ada dari dukun itu, serangan dari dukun yang sangat dahsyat itu tadi. Jadi yang menjadi poin utamanya sebenarnya yang terjadi dengan Bang Joko Arek ini karmanya ya. Itu Ya, yang paling berat ya. Selain dari perbuatannya sendiri ya. Jadi sebenarnya santet itu nggak bisa masuk ke dalam diri seseorang kalau seseorang itu mungkin nggak ada karmanya gitu, Mbah, ya. Ya, kalau kita lebih tawakalnya lebih besar ya, lebih bersih hati kita, insya Allah Nggak akan masuk. Benteng kita kuat ya, benteng kita terbentengi oleh ketauhidan kita ya. Kita pasrah sama Allah Ta'ala. Nggih. Jadi tadi apa yang disampaikan oleh Mbah Klepon atau apa, Mbah, channel YouTube jenengan itu, Mbah? Mbah Klepon Official. Mbah Klepon Official ya. Tadi apa yang beliau sampaikan ini, beliau menyampaikan bahwa yang terjadi si Joko Arek ini selain dari gangguan santet juga karena karmanya. Sehingga dari karmanya ini semakin membuat beliau itu tambah parah ya. Karena gampang masuk dalam dirinya. Saya nggak begitu paham kalau tentang hal semacam itu. Tapi yang jelas apa yang terjadi dengan Joko Arek ini ya salah satunya memang karena kesombongannya lah kalau menurut saya, kesombongannya dan juga keangkuhannya, terus gampang marahnya itu ya kan, sehingga santet itu mudah masuk ke dalam dirinya. Ya, dari Karena sifat-sifat buruknya. Iya, dari sifat-sifat buruknya itu, karena menurut saya setiap sihir itu masuk ke dalam diri kita pasti ada jalannya. Nah, jalan yang gampang yang menjadi jalan masuknya sihir atau bahkan jin ya, atau bahkan penyakit-penyakit ya menurut saya. Jadi bukan cuma karena sihir ya, penyakit-penyakit baik itu penyakit ain, penyakit karena tempat, nasab, maupun kurang taat maupun maksiat itu juga ada jalan-jalannya. Nah, salah satu jalan jin atau penyakit masuk ke dalam diri kita itu yang pertama adalah marah atau al-ghadab, yaitu mudah marah. Marah itu adalah jalan masuknya jin. Makanya saya sering sekali niteni, karena ilmu saya itu ilmu titen itu. Ya, niteni orang-orang yang terkena gangguan sihir itu kebanyakan itu tanda-tandanya itu mudah marah. Amarahnya. Iya, sering marah-marah itu menandakan dia itu mengalami gangguan jin maupun sihir. Makanya panjenengan semuanya kalau ada istrinya atau suaminya yang mudah marah itu perlu untuk diruqyah gitu. Karena perlu untuk diketahui ya, ruqyah itu sebenarnya bukan pengobatan alternatif kalau menurut saya, bukan. Salah kalau orang beranggapan bahwa ruqyah atau Al-Quran itu pengobatan alternatif. Salah menurut saya, karena Al-Quran itu adalah obat yang paling utama, bukan alternatif gitu loh. Nah, ini salah pemahaman bahwa dengan hati yang tenang, pikiran yang tentram itu membuat diri kita itu sehat gitu loh, membuat diri kita itu sehat. Nah, oleh sebab itu untuk panjenengan semuanya jangan mudah marah gitu. Dan saya punya sebuah prinsip ya, makanya saya itu selalu pernah saya itu ke Banyuwangi, saya itu ke beberapa tempat, saya itu sampai nantang kalau ada yang bisa nyantet, nyantet saya. Bukan saya itu merasa hebat, sakti atau enggak, tapi karena kita itu kalau ngaji itu paham jalan masuknya sihir ke dalam diri kita itu salah satunya marah. Maka seseorang yang tidak mudah marah itu sangat sulit untuk disihir, itu sangat sulit. Jadi kalau panjenengan ada orang yang mau nyihir, mau nyantet, gak usah takut. Yang pertama jangan marah. Yang kedua adalah alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Yang kedua yang penting jangan was-was. Karena was-was ini juga jalan masuknya sihir. Jalan masuknya jin itu juga dari was-was itu. Keraguan. Bahkan kalau kita sholat nggak usah khawatir sholat kita diterima atau enggak. Kita yakin saja. Wong kita sudah bisa sholat itu menjadi kehendak Allah, karena kita kuat itu dikuatkan Allah. Bayangkan ada banyak orang berjalan berkilo-kilo ke pasar, ke ladang, ke hutan atau ke kantor, tapi untuk sholat subuh 2 rakaat sih nggak mampu. Ya kita yang sudah bisa sholat subuh 2 rakaat, berarti itu dimampukan oleh Allah. Bukan karena kita mampu. Kalau kita mampu, banyak orang yang mampu buktinya tidak dimampukan oleh Allah. Nah itu yang kedua. Yang ketiga, jalan masuknya sihir itu atau jalan masuknya jin itu adalah sedih. Jadi jangan mudah sedih, dan orang yang syukur, yang bersyukur kepada Allah itu saya yakin nggak gampang sedih kok. Bahkan dalam keadaan sedih pun dia bisa senang. Dalam keadaan sedih pun seseorang itu bisa senang ketika dia itu bersyukur kepada Allah. Jadi ketika ketiga jalan ini bisa kita tutup atau setidaknya bisa kita tanggulangi, maka sihir, santet sekuat apapun nggak perlu kita takuti. Yang penting yang pertama kita nggak mudah marah, yang kedua kita itu nggak mudah alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas, tidak mudah was-was, dan yang ketiga kita itu tidak mudah sedih. Dan ketiga hal ini bisa kita tanggulangi dengan cara kita itu ingat kepada Allah. Dan bagaimana supaya kita ingat? Kita harus zikir kepada Allah. Itulah jalan. Jadi kembali lagi, supaya hati kita itu nggak mudah marah, nggak mudah sedih, nggak mudah was, hati kita harus senang. Lalu bagaimana supaya senang? Kita harus bersyukur. Lalu bagaimana supaya kita bersyukur? Kita harus ingat kepada Allah. Lalu bagaimana supaya kita ingat? Kita harus zikir kepada Allah Subhanahu. Kembali lagi kita harus zikir. Termasuk sholat itu pun juga supaya kita itu selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita harus ingat kalau kita itu hidup dihidupkan oleh Allah, kita itu kuat dikuatkan oleh Allah, kita itu ada pun diadakan oleh Allah. Bahkan kita sehat, kita bisa melihat, kita bisa bicara, kita bisa berdiri, kita bisa berjalan, itu semuanya atas dasar kekuatan dari Allah. Kalau enggak akan mampu sama sekali. Maka dari itu untuk semua saudaraku dimanapun berada, ketika melihat tontonan kita ini yang kata orang, kata Joko Arek, kata Opa itu adalah settingan, adalah hiburan, nggak apa-apa, nggak masalah. Tapi yang jelas kita memberikan sebuah tuntunan di sini. Kita memberikan tuntunan kepada semua orang. Ini loh tontonan yang bisa kamu ambil tuntunannya. Bagaimana ketika seorang memperlihatkan sebuah cara orang mencangkul. Loh, bener yang kalau orang nyangkul di shooting itu adalah konten hiburan. Tetapi bagaimana cara mencangkulnya, bagaimana supaya kita bisa bertanya, ada ilmunya kok. Makanya saya nggak masalah dianggap konten hiburan, setting, nggak masalah. Kita mau datengin dukun settingan, iya nggak apa-apa. Loh sampai akhirnya dia minta bukti sampai sekarang leprak kayak begitu. Yang siapa coba? Ya jujur kalau seperti itu saya berarti masih kalah sama ego saya, pengen membuktikan kepada orang. Padahal tujuan saya pada awalnya hanya pengen dia itu tahu, yang penting dari jauh aja apa ikut kayak gitu, nggak perlu harus nantang-nantang. Akhirnya kan sekarang karena kesombongannya ya seperti ini. Seperti halnya yang sering kita pelajari nggih Bang nggih, di dalam ilmu-ilmu ruqyah. Jadi ilmu ruqyah itu bukan hanya sekedar bacaan, tapi kan pengamalan. Zikir yang paling kuat, yang paling dahsyat itu kan bukan bacaan, tetapi perbuatan. Ketika perbuatan kita sering membaca Bismillahirrahmanirrahim, lalu hati kita penuh kasih sayang kepada semua orang, nggak mudah marah, nggak mudah benci, nggak mudah sakit hati, nggak mudah iri, kan seperti itu. Baru ketika kita membaca Bismillah itu ada fadilahnya, ada energinya, kan begitu Mbah Ye. Kalau kita membaca asma-asma Allah seperti itu. Nah, ini yang kadang menjadi kesalahpahaman seperti itu. Terkadang menjadi salah kepahaman seolah-olah bacaan atau doa itu trik atau tipuan saja kayak gitu. Padahal itu semuanya adalah kekuatan kita itu adalah doa nggih. Jadi untuk semua saudaraku dimanapun berada, bapak ibu saudaraku dimanapun berada, saya mohon nggih, intinya terus hati kita dekatkan diri kepada Allah supaya hati kita senang, supaya hati kita tentram dan dijauhkan dari semua penyakit. Amin ya robbal alamin. Yang penting jangan mudah marah, jangan mudah was-was, dan jangan mudah sedih kayak gitu. Nah, supaya ketika hati kita tidak mudah marah, tidak mudah sedih, tidak mudah was-was, caranya hati kita harus bersyukur, harus senang. Nah, supaya senang kita harus bersyukur, supaya bersyukur kita harus ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Nah, ini karena si Joko Arek ini terkena santetnya dari orang yang mempunyai ilmu santetnya itu buhul gitu kan, maka kita harus mencari buhulnya, dan lebih mudahnya ya kita datangi aja dukunnya kan itu nggih Bang nggih. Iya. Oke, mohon doanya untuk semua saudaraku, kita mau datangi dukunnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ini yang kemarin tempat dukunya tak obrak-abrik, Mbah. Heeh. Di sini tempatnya kemarin tak obrak-abrik, Mbah. Kemarin dari sini juga, Mbah. Allahu Akbar. Tak obrak-abrik tempatnya, Mbah. Nah, tempat nggih. Berarti ini tempat ritualnya itu. Kurang ajar. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala. Dibakar sekalian itu. Jangan. Mendingan dukunya aja kalau mau kita bakar dengan asma Allah aja. Iya. Hancurkan ilmu hitamnya itu. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli. Tuh anginnya, Mbah. Iya, anginnya. Astagfirullahaladzim. Anginnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tanda-tanda mau pengiriman ya, Mbah, biasanya kan ini. Tanda-tanda ngirim santet ini gua. Ngirim santet kan ada angin-angin anu kayak ini kan terasa hangat-hangat. Anginnya kan hangat-hangat terasa. Astagfirullah. Tidak murni angin. Astagfirullahaladzim. Kok kaki saya kayak nyetrum ya, serak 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 gitu loh, kayak nyetrum di kaki itu, Mbah. Kayak nyetrum. Dari sana tadi. Astagfirullahaladzim. Allah. Energinya besar. Mungkin dipagari tadi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Allahu Akbar. Astagfirullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah niko, Mbah, dukunya itu, Mbah. Itu dukunya itu, Mbah. Gunung. Dukunya itu tuh, Mbah. Astagfirullahaladzim. Dukunya itu di bawah pohon bambu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Dukun. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Innallah rahim. Pripun ngaten niku, Mbah? Makhluk ngaten niku pripun? Kok kerjaane mung nyantati wong e. Mandeka ngek kono. Nemen iki, zalim nemen ngene iki. Tak pagri, pageran gaib kene iki. Ngarepmu pas kuwi pager gaib. Kowe nglangkah kuwi. Modar kowe. Mangkah kene modar jare jajal. Melelet. Endi lho ora modar. Jajal Mas Adi. Ora kok. Mana tadi? Eh. Tenanan po ora to iki? Tenanan, Mbah. Astagfirullahaladzim. Ijak istighfar, istighfar, solawat, solawat, solawat. Yen mlangkah rene. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kowe kok ora iki lho. Ora. Tadi tenanan, Mbah. Sumpah. Dikir, Allah, Allah. Oh. Allah. Allah. Hajar, Mbah. Hajar. Hajar, Mbah. Buyang guyu kaya oleh duit. Coba ono pager tenan, Bang. Tok ilmune, Mbah. Pukul ae, Mbah. Heh? Pukul ae. Gebuken ta? Hajar. Hajar, Mbah. Allahumma sholli ala. Menungso laknat. Maranono ngene iki. Pengen tak Pengen mbok apane? Ngomong. Tak tarik sing ngomong tak kawin nang alas kowe. Hajar. Ora kleru. Sing marik moro rene, sing mati sapa? Tangkem kon. Penggawean ngono iki diberani. Urip nang belo. Ora usah sombong-sombong, ora usah nyalahi wong liya. Assalamualaikum. Wong dolim ngene iki. Assalamualaikum. Mbah. Tak dijawab, Mbah, salam aku, Mbah. Moro rene Gak akan dijawab. Hah? Kan jawab wong ilmune ilmu Iblis. iblis iki. Laknatullah. Astagfirullahaladzim. La haula wala Tarik ae iki sing mone cancang di alas kono dukun-dukun ngene iki. Ayo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Mubarak ala sayyidina Ngerango karepmu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Sayyid asma'i wa sifat. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Semakin rene nyerang aku. Astagfirullahaladzim. Mental ora karu-karuan. Astagfirullah. La ilaha illallah. Allah. Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah Ya kutub rabbani ya qasas samri ya mahmuba subhani ya muhidi. Abba Muhammadin sayyidina syai'ul qad jalani. Aghisni aghisni wa amdani fi qada'i hajati wa ya qadir hajat. Allahu Akbar. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim, Mbah. Kowe semakin nyerang aku. Ya Allah, ya Allah. Luar biasa, Mbah. Aja ngasi aku ngadeg. Mati kabeh kowe iku. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Qawi. Ya kowe. Sabar, sabar, Mbah. Sabar, Mbah, santai mawon, Mbah. Sabar, Mbah, santai, Mbah, santai, Mbah. Hancen dukun ngeten iki cara awake dhewe ajeng nyadarke ngeten iki. Ngruyuk, karepe ngruyuk. Ndak. Memang dia memancing amarah kita, Mbah. Jadi kalau kita sedikit saja pakai amarah, dia malah masuk kekuatan setannya, Mbah. Kenapa? Karena kekuatan dia pakai alusan, pakai jin yang alusan. Nanti kalau kita marah, dia masuknya dari nafsu amarah kita. Santai mawon, nah, santai mawon. Energi negatif. Nah, niku. Menguat. Nah, energi negatif malah menguat. Awake dhewe niku kadose kudune jadi air, biarkan dia jadi api. Santai mawon, Mbah. Monggo pakai asma-asma Allah, jangan pakai tenaga dalam, Pakai asma Allah saja, diselesaikan dengan menggunakan ketenangan mawon. Mboten usah ngangge, nggak usah menggunakan kekuatan Wis. tenaga dalam. Tak tinggal rokok. Eh, sombonge kon kon. Pakai ilmu batin mawon, Mbah. Pakai ilmu batin mawon. Jangan terbawa emosi. Jangan terbawa emosi, jangan, jangan. Dia pinter. Ya Allah. Wis. Wis lek ngono. Eh, Tak ngerokok sih. Jabang bayi. Kurang ajare. Ngerokok nek kopine rawi. Kopine enak iki. Endi? Mangap. Enek. Bun kon dhuwur iki. Ngopine uyuhe gendruwo. Astagfirullahaladzim. Ini nyapa wit-witan dikae putih-putih kaya ngono kuwi. Bah, belakangnya jurang loh, Mbah. Panjenengan tahu ndak? Kita itu datang ke sini mau nanyain ke jenengan, buhulnya itu sampean taruh mana? Goleki buhul. Buhule iki mareni Jokowi. Joko Cowo. Suka arek. Oh, Sing kok santet iki lho. Karo si Opa wi. Kuwi buhule mbok deleh ning endi? Nyapa wi rambute? Tak delikne. Allah. Mbok deleh ning endi? Wis golek ana dhewe lek iso. Lho, Buhulnya napa wis? Rambut wis. Heeh. Pripun, Mbah? Rambut itu susah narik. Pripun, Mbah? Ngerti mawon ten pundi Gus. Memang lek damel anu buhul niku Biasane anu cara licik, Mbah, nggih. nggih. Carane nyakitin orang jarak jauh ngoten ya. Nggih. Melalui towernya itu, melalui dengan buhulnya itu. Ya harus kita hancurkan, kita musnahkan. Kalau enggak nanti balik lagi, Jokonya yang kena. Ben mati pisan. Mati urusane Gusti Allah, urusanmu. Nah, bener ya omongnya Mbah Klepon nih. Ya apa? Astagfirullahaladzim. Gusti Allah apa jarene? Audzubillahi min dzalik. Pangeran ning. Loh, kon niku kok iso-isone gak percaya karo pangeran? Heh? Metune teko iblis le. Metune teko Astagfirullah. Diran. Astagfirullahaladzim. Pangeran kok sadiran. Sadiran lah tanggamu. Astagfirullah, iki menungso apa setan toh? Wong ngene iki yo jaluki. Allah Akbar. Mbah, oh, Allah, Allah. Allah Akbar, Allah Akbar. Mbah Klepon. Allah, astagfirullahaladzim. Mbah, astagfirullahaladzim, Mbah. Mbah, Mbah, sabar, Mbah. Sabar, Mbah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ngamuk oh kowe lek ngamuk. Mati kowe engko lek malah ngamuk. Ngarane Allah kok sadiran-sadiran. Lah iya, Uripmu iki karo apa uripmu? Hati-hati Mbah, aja emosi Mbah. Kuwatirku lek dhek mancing nesune awake dhewe, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Sombongi, astagfirullahaladzim. Sabar Mas Jani, sabar Mas Jani. Sabar Mas Jani. Tapi sampean wis mampu mateni lampu niki mau, Mbah. Tinggal siji, Mbah. Alhamdulillah. Sing dicekel niku keris napa to, Mbah niku, Mbah? Paham jenengan? Terus napa niki, Mbah? Mbah Kados pethok niku, pethuk, pethok. Betok, Nggih, ah. nggih. Sana betok kurang. Kados betok, Mbah. Allah Oh, Akbar. nggih betok. Betok niku, Mbah. Nggih, nggih betok. Niku memang sing dados anune, Nggih. cara anune Kelemahanipun nah di anu niku nih. Kekuatan sarana ya, kanggo sarana. Nggih. Astagfirullahaladzim, Mbah, Mbah. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kang. Ki, Kang. Apa kah? Apa? Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo kae lho, gendruwo kae. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Gendruwo. Ayo. Wani-wani rene. Wani, panggah wani, nyapa ta? As, tambah cedak pisan. Ayo ngger metu ngger. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Aja wedi, Kang, santai mawon, Mbah, santai, Mbah. Santai, Mbah. Bangsa jin nggak akan mungkin menyakiti diri kita, nggak akan mampu menyakiti diri kita kalau kita berlindung kepada Allah. Mbah, kula tangklet, Mbah, jenengan, Mbah. Iki apa to, Mbah, iki? Eh? Yang ini iki apa iki? Kuwi gombale wewe. Eh? Gombale wewe. Juwun lek wani. Oh. Piting tanganmu kok. Eh lah. Apa iki? Kemlalat kowe, kemlalat kowe. Gombale wewe iki. Wewe. Woi, astagfirullah. Kaget aku. Ku nyapa ta ngaget aku, Mbah? Ngaget-ngageti aku lho iki. Eh. Wewe ini nesu. Heh? Wewe ini nesu tak jimuk bajune. Lha iki. Lha iki nek anune barang. Ono sing pake wewe. Iya, saya pakai wewe barang iki. Wah, iki cocoke gawe ngene, Gus. Eh? Cocoke gawe tutupe ngene. Arep mandi ngono iki. Oh, cocok iki, Mbah. Lho iki barang. Ih, lho malah kathok gede. Kathok sakmene gedene. Dan. Heh, Mbah, kathok piye? Heeh. Wih. Wah, nesu wewene lho kae teko gede kae wewene. Oh, wih. Heeh. Heeh. Ini mati ora ono kemandane iki. Heeh. Heeh. Tutupi. Wis ora ono kemandane kok mati. Wis ora ono kemandane. Mbah. Nesu ae. Wah, witmu gedhe iki mburi oyote sama gedhe ta, Mbah? Heh. Iki lho wite sakmono gedene, witmu iki. Mbah, Mbah. Biayaan kecemplung jurang kowe pangan karo gendruwo kowe. Wite gedhe, endi gendruwone, Mbah? Mbah, tas bae iki gak cocok gawe kalungan. Heeh. Wes aku. Cocok iki. Wes aku cocoke tak gawe wiritan, ora gawe ngono. Ora kanggo lek gawe kalungan. Jak ngono dienggo apa? Astagfirullahaladzim. Iki apa ta wi? Anak buahmu ta wi? Kemlalat eram. Ini tas bae wen aku. Sempake. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mbah, kon iku nyapa? Nyanteti wong ki oleh apa? Kepuasanku yo nyanteti wong. Oh. Jong guyu untumu urung sikatan mambu ya. Puas ya tekan ndi? Ya wis puas. Mateni wong kok puas. Wong puas itu gawe nyaput iku lho, kok cet lho. Kuwi kapuas. Kok nah puas. Kon niku maksudmu nyanteti wong iki tujuane apa ta? Tujuanku kan dijaluki tulung. Jaluki tulung wong kon nyantet kae, kon nyantet kae. Heeh. Oleh bayaran. Loh, iya no. Kalau bayaran aja jambut kae to, Mbah. Sing halal. Aja malah yang sarakne wong. Budal piye? Nyambut gawe sing halal ngono, Mbah. Ayo budal piye? Kok budal piye? Nyambut gawe. Budal. Budalmu apa? Nyambut gawe. Sampean gak melas Joko arek kae. Wonge kelaran-laran. Ning ndi lek modele buhule wi? Golek ana lah iso, tak delikne. Panggen sing angker. Oh, nyapa dadak tak golek ya tekan awakmu, apa sing dieleh kok. Ah, Astagfirullah. Ben mati. Modar ya wis. Sampeyan lek ra gelem dudane gigiran mbak aku lho engko malahan. Lah iso. Kok sewombenge ra ilmu setan yang kadang mbok banggakne lho sampean niku. Wong ngene, dudono kok sama tak wehi dhuwit. Piye? Dudone panggonane. Ati kae dhuwit karo Mbah. Moh, Tak tambahi. Moh. Moh, Oke, njaluke piro? Tak wehi. Iki karepe arep ngejak gegeran. Ngerasa ilmumu sakti ngono ta? Ya mau rene karepmu nyapa berapa wis ngejak geger iki. Ora, aku mengerti kon ndek endi lek mundeleh. Wis tak delikne Boleh. yo, wis tak delikne. Ora usah ngurus, tak delikne. Golek ono lek iso. Dadi iki enggak sejak omong apik-apik, Mbah. Sayang kan. Menungso yang ini iki bentuknya menungso tapi tingkai setan kewan nih, Mbah. Kebangetan ya. Ajar aja bisa. Diambil paksa ya boleh ya. Sampean ngerasa ilmu sampean swakti ngono to? Kene sing iso ngalahi sampean ngene karepmu iki. Iya. Iya, jare. Boneng dia. Iya. Katanya. Belum tahu kalau Mas Dani mengeluarkan ajian. Ayo le. Tane selawate le. Jangan pakai emosi, jangan pakai emosi, santai. Kalau tarung sama dukun jangan pakai emosi. Jangan pakai emosi. Duduk langsung di tanah, Mbah. Duduk langsung di tanah. Karena kita itu berasal dari tanah, kalau pakai ilmu tanah, ilmu sabar, kita pasti menang. Kita pasti menang. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Ayo saiki tokno ilmu santetmu sing paling kuat tes. Fi sairi Bukannya aku itu sombong, tapi kudu diduduhno karo wong sing duwe ilmu setan ben sadar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Ayo, tokno ilmumu sing fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijati wa syiri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijati wa syiri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijati wa syiri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijati wa syiri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijati wa syiri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala Iso meneng ora cangkemmu? sahbihi wa sallim. Tangannya Dan, tangannya Dan. Allahumma salli wa sallim wa barik Genggam Dan, genggam, genggam, genggam. Muhammadin nurijati wa syiri sari Genggam Dan. fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi Ikutin saya Dan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijati wa syiri sari fi sairil asma'i Ikutin saya. sifati wa ala alihi wa sahbihi. Bardanas, Berdanas, Bartatas, Bertatas, Bardianas, Bardianas, Nurul Sulaimanu, Nurul Sulaiman, Malikul Jinni wal Insi wasyaitani kulli nafsin da'iqatun maut, da'iqatun maut, da'iqatun maut. Allahu Akbar. Masih mau berlagu. Entah darah lho engko. Jarep kemeleletan. Wah, cik sombong eram. Ilmu setan kok dibanggakne piye ngono iki, Mbah? Ilmu setan dibanggakne. Ngerasa awake paling hebat dhewe ngene. Dikira kene wedi ya? Padahal wong zalim iku mesti gak kira Mesti sekuat-kuatnya kegelapan pasti akan hancur dengan datangnya cahaya. Kok bangga dengan ilmu setan kamu? Kon gak ngeman bojomu ta? Gak ngeman anakmu ta? Mbok elingo, lek kowe nglarani wong kowe engko bakale ya krara lara. Kowe nyusahne wong kok awakmu bakale kesusahan. Menungso iki manen apa sing ditandur, paham gak ta kon? Apa yang kamu tanam itu nanti yang akan kamu tuai. Lho, kon iku saiki nglarani wong. Marai sing disantet ora mung Joko Arek lho, liyane banyak lho. Nggih kata wis. Mulai Penggaweane. Penggaweane. Sadar. Boleh nih. Heh. Sadar ro. Aku iki gak pengen awakmu ki stroke terus awakmu kalau loro. Ayo sadar ro. Kandhanono, Mbah. Oke, Apa perlu dikekne kopi terus ngopi sih ini, Mbah? Ngerti sunatullah iki, hukum alam iki, sebab akibat. Terus sebabnya sampean ngene iki. Sebabnya lek zalim iku lho. Durung di donya, engko durung di akhirat, di donya engko wis anu. Wis ana efeke. Durung kok di akhirat ini. Jelas. Lho ngono, Mbah, klepon ngomong lho. Pripun, Ayo Mbah? cepet kene rambutnya. Bukule lho. Dideleh ning nggon angker jarene, Mbah. Mau, Mbah. Ndi ndi eh? Tak delekne panggen sing angker golek ana lek pancen kuwi. Oh, sombong lho, Mbah. Awake dhewe teko apik-apik lho padahal ya. Kaya ini gak sejak omong apik-apik to, Mbah iki, Mbah. Emang wis mek matek ini sik gak kapok ae. Ah, wis lemes. Pripun niki subscriber lover niki ngenten niki. Mbah Gunung pripun, Mbah? Sampeyan semenawa iso ngandani, Mbah? Ya dipaksa iki. Heh? Iki lek ora dipaksa gak iso. Dibetot. Koyoke angel. Paksa. Wis koyo dipaksa. Mas Jani, Nek ora dipaksa kan. Menurut jenengan gimana ya? Dipaksa ya, Mbak. Dipaksa, diajar. Dihajar aja. Mosok iya kudu digawe stroke ngene iki. Ya ben. Heh? Digawe gak iso omong e. Iya. Gak iso omong. Lho ket mau ngau-ngau tok ning sana ya. Ngomong. Mbah. Eh. Sampeyan ku asline jenenge sapa ta? Wis rasah teko jenengku. Lah kok sampean ning nesu-nesu ae tangga-tanggamu lek nesu mbok santeti ngono karepmu piye wi? Makane wong aja kokean acara, aja kokean tingkah, tindak tak santet. Ane aku nyantet mergo enek sing dilarani. Akhirnya aku jaluki tulung kok nyantet. Ngono lho. Paham ora? Ora. Nyantet iku bener apa apik? Bener apa elek? Aku jaluki tulung Bener apa kok apik? kei Bener duit. apa apik padha ae. Bener apa salah? Piye maksudnya? Enek wong gawe lara atine wong terus njaluk tulung aku kon nyantet wong sing larani atine njaluk tulung aku. Apa aku salah? Kapan gak pengen tobat? Hmm? Tobat. Apa soto? Babat. Tobat, Mbak. Astagfirullahaladzim, dukun kok kaya ngene iki. Kok tobat jarene, Mbak. Mbah dalili, Mbah, ceramah, Mbah. Tomat ya, tomat ta. Tomat apa tobat? Kula lagune wali to, Mbah. Dik aku pinta. Oh, duduk ding ya, duduk sing kuwi. Eh, bukan ya. Bukan itu. Mbah, kon kamu gak keju nggak ngono ae. Masamu enggak loh, maksudnya ngene loh. Wong lek nglakoni elek engko bakale ya olehe elek. Terus apa sing kok oleh nih kowe dadi dukun santet ngene iki? Mbok mending tobat ae, penak. Ini nyoba seleno aku sih kerise. Ndeloki. Ndeloki kerise apa ndeloki? Nyoba nyoba. Kuat, nyekeli kuat. Apane gak kuat? Hah, Nih, cekelan iki. Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mbah, Mbah santai Mbah, santai Mbah kuno Mbah. Santai Mbah, santai Mbah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah iki nyileh iki nah. Yo, Astagfirullahaladzim. cilik iki yo. Allah. Pripun, Mbah? Astagfirullahaladzim. Kerise sampean yang terano sih wis niku. Allahumma sholli ala Kuat masih damel maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Sultan Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Saykhosa Kolaini, Ya Kutuba Rabbani, Ya Ghusa Somadoni, Ya Mahmubah Subhani, Ya Muhyidi Aba Muhammadin Sayyidina Abdul Qadir Jailani, agisni agisni wa amidani fi qada'i hajati wa ya qadil hajat wa ya qadil hajat wa ya qadil hajat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, dengan izin dan ridhamu, dengan kalimat la ilaha illallah, hilangkan semua jin khodam yang ada di dalam pusaka ini dengan izinmu, dengan ridhamu, dengan kalimat la ilaha illallah. Mendhet mawon, Mbah. Jimuk, jimuk, Mbah, jimuk, Mbah, jimuk, Mbah, jimuk, Mbah. Allah. Gawa mulih, Mbah, klunung. Sampean dol. Wah, didol mesti larang iki. Iya, dijimuk antike ae, Mbah. Betok lah ya. Antike betok lho, Mbah. Wih, tuwek temenan. Tuwek nemen iku, Mbah. Tuwek temenan. Bolong ya, Mbah. Bolong temenan. Lanjut yo. Aduh. Derajat. Itu anu, Mbah. Dijimuk, didol, di anu nih ae, apa nih jeneng kuwi, unike, antike ae ya toh. Antike, ora masalah khodam, ora masalah apa maneh. Nguri-nguri budaya nih. Timbang dinggo nyantet, cocok, Mbah. Gawa, Mbah. Wah, Kari kari rongko, Mbah. Waduh, rongkone iki. Rongkone. Alah, gampang rongkone, Mbah. Disepak aku. Eh, eh. Njupuk kayak kono disepak aku. Iki arep mbok gawa pisan iki, nyo. Ini Iki cekelen iki lek kuat. Iki, Astagfirullah. iki cekelen iki. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk am. Astagfirullah. Allahumma salli ala Muhammad. Wah, licik nih, Mbah. Licik, Mbah, dukun, Mbah. Astagfirullahaladzim. Di atas simbak klepon. Kayak kena setrum aku, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima khatimil lima sabna sil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Nama ya subhanallah biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cabut, Mbah. Sudah netral, sudah netral. Sama-sama. Oleh pusaka, Mbah Klunung. Oleh pusaka, Mbah. Ini Pak, rongkone Wah, iki. batok ini enggak? Hah? Rongkone batok iki lho. Oh, tutup. Iya, betok, Mbah. Betok, Betok. Ah, betok. Oh iya. Wah, kena kayak tuku beras, Mbah, meneh, Mbah. Mau mobil omah garing, Mbah. Aja gawe. Aja murah-murah. Gawe rapi mana lho, Mbak. Minimal Honda Jazz. Kira-kira kena gawe umroh ora, Mbah? Mbah? Kenek. Kena ya? Nek. Ya Allah. Kena, minimal aku. Dukun, dukun, matur mbah nuwun, kun, dukun. Tersenggar dukun deh. Aduh. Aja sombong, mentang-mentang kowe duwe ilmu perewangan. Ini, Mbah, tak pegang, Mbah. Mbok kira, Pegang, Mbah. mbok kira mentang-mentang kowe duwe ilmu perewangan terus kowe kira kowe sakti mandraguna ngono ae. Kabeh wong bakal kalah tunduk karo awakmu ngono ta, he? Astagfirullahaladzim. Ora ngerti kan iku. Lek menungso kuwi kabeh tergantung iman takwane. Ora kok mung mergo kowe poso tirakate kowe nganggep kowe sakti mandraguna ngono kuwi. Saiki kon gelem tobat apa gak? Sebah, Tak iso ngomong meneh. Ngomong Tembak iki sholawat mana, Mbah? ha. Jaluk iki. Jaluk tembak sholawat Sholawat mana? meneh ae. Sing koyo mau. Mati cek mati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asfili zalimin bizzalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asfili zalimin bizzalimin. Meneng ora? Akhrijna Aja sampe aku ngadeg lho ya. Meneng. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Zalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Astagfirullah. Zalimin zalimin. Meneng ora? Akhrijna min bainihim salimin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Allah. Allah. Allahumma ansurna ya qawiyyu ya matin. Allahumma sholli ala Allahu Akbar. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak gelem sadar sampean. Tak eling-eling karo Gusti Allah. Panggah dolim. Panggah dolim jenengan. Panggah dolim. Astagfirullahaladzim. Jenengan ora kena dikandani nganggo lambe. Allahu Akbar. Allah. Allah Akbar. Ora kena dikandani nganggo lambe. Ora kena dikandani nganggo lambe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, segala kekuatan adalah kekuatanmu ya Allah. Segala kekuasaan adalah kekuasaanmu ya Allah. Dengan kekuatanmu, dengan kuasamu, dengan pelindunganmu ya Allah. Sirullah, datullah, sifatullah, wujudullah, afalullah, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Bisir, dat, sifat, kuat. Setuju bangsa jin minggat, la ilaha illallah. Allah Akbar. Allah. Allah. Allahu Akbar. Jika gelem sadar kon. Cek panggah ngandalne jinmu. Cek panggah ngandalne kekuatan setanmu kan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Celukan kabeh jinmu lek kon cek pengen ngangkanane kekuatanmu. La haula wala quwwata illa billahil azim. Bismillah ya Allah. Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allah. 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 A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Gak gelem tobat kon. Heh? Cek panggah sombong kon. Cek panggah sombong kon. Cek panggah sombong kon. Astagfirullah. Allah. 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 Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allah. Astagfirullahaladzim. Allah. Danas bertatas. Allahu Akbar. Danas Sulaimana malikul jinni wal insi wa syaitani kulli nafsin. Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Pamungkas. wa sri sari fi sairil asma'i wa Allahumma sifat. farik jama'ahum wa farik jama'ahum ya Allah. Bismillah, la haula wala quwata illa billah. Ya Allah, Akbar. Allahu Akbar. Allah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ada banyak ribuan jin yang melindungi orang ini. Kekuatannya ilmu jin, ilmu hitam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha rahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma baddid syamlahum wa farriq jam'ahum ya Allah. Bismillah. Kan gak gelem tobat kon. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Badanas bertatas badanas nurul sulaiman malikul jinni wal insi was saitani kulli nafsin dha'iqatul maut. Dan tangan kanannya dan sebut asma Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bardanas Bartatas Bardianas Nurul Sulaimanu Malikul Jinni wal Insi was Saitani kulli nafsin dha'iqatul maut, dha'iqatul maut, dha'iqatul. Allahu Akbar. Allah Akbar. Allahu Akbar. Allah. Astagfirullah. Allahu Akbar lah. Astagfirullahaladzim. Dukun pengecut, giliran kalah aja dia lari. Oh. Ada. Hilang. Hilang. Mana? Hilang. Astagfirullahaladzim. Gak ada. Lari ya. Dukunnya lari ya. Pakai ilmu halimun dia. Wah, iki pusaka-pusaka ne gawa ae. Gawa ae. Endi? Kayak ono rambut iki. Kelambi. Oh, golek rambut iki dhuwur ini. Ono tambahan keris iki Mas. Mas Anu. Ulang tahun ya Dan? Mau ulang tahun? Selamat ulang tahun. Iya ki yang nyelamatin Joko Arek ini. Pakainya ilmu itu aja Mbah, pakai syaroh aja Mbah. Nih Mbah. Kita pulang Riyadho Mbah. Sambil minta petunjuk dan posisinya itu di mana? Pripun Mbah Kulpon? Pripun? Agar saben iki nggih saged, 1005 nggih saged. Dari sini bisa Mbah? Bisa. Kita fokuskan, sambung hati kita, sambungkan ke Allah Ta'ala, kita minta petunjuk bareng-bareng, kita khusyuk insya Allah. Nggih pun Mbah, lek ngoten langsung mawon Mbah. Kita berdoa untuk mencari. Tapi di sini nyaman nggak toh Mbah? Di sini Mbah? Kayaknya. Ya, tenangnya tenang cuman banyak. Lah iya. Harusnya masih kuat. Lah iya. Di omahe, Mbah, wis. Pasukannya dukun tadi masih banyak. Ya pun di rumah aja. Ini tak tutup ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber, lover dimanapun berada. Yang penting selalu berpegang teguh kepada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara, maka hidup kita akan selamat dunia dan akhirat. Pokoknya yang penting selalu pegang teguh kepada tali Allah, yaitu dengan cara menjalankan sholat, selalu istiqomah mengamalkan sholawat, dan yang ketiga selalu baik kepada orang tua, karena hidup kita ke depan tergantung bagaimana kita ke orang tua. Kalau ke orang tua baik, maka hidup kita akan baik. Kalau ke orang tua durhaka, hidup kita pasti akan sengsara. Maka oleh sebab itu untuk semua anak-anakku, semua subscriber, lover saya dimanapun berada, selalu berbakti kepada orang tua. Entah orang tua yang masih hidup ataupun sudah meninggal. Kalau yang masih hidup, alhamdulillah, berarti masih ada kesempatan untuk kita berbakti kepada orang tua. Kalau sudah nggak ada, berarti kita berbaktinya dengan cara berdoa atau kita bersodakoh atau bersolawat untuk orang tua kita. Insya Allah saya yakin, aku yakin hidup kita akan bahagia kalau kita berbakti kepada orang tua. Pokoknya untuk semua subscriber, lover saya, yang paling penting panjenengan harus berbakti kepada orang tua. Itu yang ketiga. Yang keempat, baik kepada sesama. Dan ketika kita berbuat baik harus didasari atas dasar keikhlasan dan juga kesabaran. Karena baik saja kalau tidak disertai dengan ikhlas dan sabar, maka biasanya akan grudel, gersulo, nggak ikhlas, nanti nggak dapat apa-apa. Dan yang ketiga, yang keempat, dan yang kelima harus cinta kepada negara, karena NKRI harga mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kita pulang. Makasih doanya. Kita mau riyadhah dulu.